yo nang jele yo. Yo nang jele yo. Mandek-mandek tak takoni. Hup, iki ayu-ayu yo bento. Pripun? Maksude sing kuwale cangkemmu lho. Oh, Cangkeme paling nganggo cangkem. Maksude kata-katane ya ampun kok gedhi aku. Oh, kata-katane. Kata-katane iki kuwale. Ora wonge kok iso. Oh, kata-katane. Kata-katane tak kira kuwalik cangkemku Ya ngene. Ngomong karo mbokmu dhewe lho. Lho kek ngomong karo mboke apa ne? Iki ndahne ya anake kaya ngono iki nek metune tak yo jeradul. Oh, rasaku wis papat. Aku ki mikir. Nek mikir, aku ki buta cakil ki mikirku nek Islam nu pomo salat nu piye lah sujud ya. Wah, Gak yo nyewantol karpet. geger wong sak musala nek. Lah piye? Ya cangkeme nyantol karpet. Kok iso koramil sampai teko